Wis tandang gawe tak rampung. Anak ya wis klimis tak adus, tak bisi. Karena hiburan apa ya? Kon jajal bedil dasu nang omah apa ora? Jajal peranane wis. Ya. Wis budal. Dasu nang omah apa ora? Tomatku ya karek sitok. Wes. Kaya ngene iki lho. Bojo ning luar, abote golek modal iki lho. Ngene iki tangga rohe ben sasi nampa bayaran bojone ning luar. Kira ya ngono wis enek jatahe dhewe. Sing tinggo bang, sing tinggo anak. Duwe sawah tahunan kuwi ya bener tanggung jawab wong lanang lah, tapi nek terus kaya aku ngene iki lho ora nek wong gelem ngesejak kerja ngene iki lho wis boyokan ngalor ngidul ya lara kabeh delok enak entok Ya, tas ya. hei aku lagi Senin kok yo sik marani nang apa wis Kamis iki mah. Hei, kowe repot ora? Piye? Ayo bulan yuk. Bulan? Heeh. Bulan gede ta? Iya. Saya tahu wis ngetokne sego karek nyambel tok iki. Ya Allah. Lah bojomu nang ndi? Lah raimu gandeng gedhek tangga gandeng gedhek ora krungu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bongko ta? Bongko matamu tak popentong dasmu engko malah nyetakne wong iki serene apa-apa ngene kok. Genahno, bojomu nang ndi? Bongko-bongkokne wong marai emosi ae. Lah iya nang ndi bojomu? Nang luar wis ra minggu iki lho. Wah. Ngene iki tandang gawe wong wedok kok. Wong wedok mbok kon kerja wae maneh. Lah piye nah wis andang gawe ra payu. Tak joke kecetet. Lo kecetet bareng ta yo? Kecetet. Kurang tenanan nang kerja berarti. Ngangkat timbo kuwi lho kecetet. Wah. Ora nek wong ngejak kerja terus akhirnya karo pakku kon golek modal kuwi. Nek yo kudu salah tahunan gone Kon sapa? Kang Ron. Oh Kang Ron. Heeh, kuwi duwe lagi separuh. Ya pirang kotak, Pak? Tak kotak setengah. Ya, tak kon pamit nggonamu lho, paling petok yo karsih tok paling. Kowe pas metu paling. Paling metu ya, iya macul aku. Lah iya, Nang Lorembong. iki karek nyambel tok iki. Wis tinggal kare golek lawu sik. Golek lawu. Yo, Bedil. deal. Ya wis kok sedeng Yo, tanek kok segone. Ya saya. Umpane yang sambel tak gladek kok 3 dino. Lah ora nang kowe. Ora ana apa-apa. Ya ora ditinggal bojomu ya, wong bojomu nang luar. Wong kene malah tambel kok arep budal apa arep nggawa. Sempak tok ngono wae piye. Tuh. Ya saya. Yo. Neng iki model iki. Beri kono dadak. Iya, Pak. Jare lek ono neng iki barangan iki akeh lho, Pak. Nang ndi? Buri. Ya wis cara apa piye? Nang go lawu. Ayo. Pokoknya kudu leh manuk lho. Heeh. Lah ya, oke aku wis mladek karo 3 dino sambel ya lho. Iya. Lah ngono ora mogel moronanku. Ya ora menak to karo Pak Kudu pengen pokoke sak repoti tanggane ngono kok. Sik. Hei, kebun jarwo lho. Ndi? Iki Lah nyapa to jarwo? pangira dek ngene lho. 8 sesek 9 dol ngene lho. Walu sesek 9 dol. rodok Ya rada. pedot. Heeh. Pedotan Solo kok tenan. Wes, masa ngene Lah nek diane piye? Nek di pengur. dendase to digereti di sop pisan suwe. Oh ya wis tenang ayo, manut teh aku. Pokoke ora oleh manuk pitik-pitik ritak ra apa-apa. Ya ora apa. Tapi sing hati-hati lho. Nyapa? Kae jarwo ini lalu sesek sama dol.
Wae metu. Mlayu ngono lho. Rasa suwe-suwe. Ya wis. Langsung nang. Iya. Dek wani macam-macam sopirmu digereti sikile disop pisan ngono. Oke, ra apa wis nek omah ra ono apa-apa nek aku budek tenan. Lah iya nge untung tak jam bedil. Ngono cangkemmu aja angger jeplak to. Jeplak piye to? Lah raimu nyengkakne bojoku to su. Dolawe rambang nang Bongko. Bojoku nang luar bongko. Ya kudune ngomong bojoku nang luar. Ngono sik. Ya aku yo wajar innalillahi. Endi iki? Urung wis dicek di nomplok ya. Lah iya. Titik tok tani. Ayo dadi sik. Aja sik to. Lah piye? Sik jarane golek modus sik. Piye? Ya golek manuk sik. Oh. Kita nek gak oleh lagi. Iya. Wis iki gak bermutu. Iki kan tak siapne sik nek. Iya. Oh, seru bobok meneng. Aduh, blesat. Blesat lho. Nek buntute gondol ndase nek. Jajalan to. Dapurmu yang apa? Pindah ngisor kalau. Matamu kerokno ngene lho, Gok. Ngene sisih ngene lho. Lah wong normal kok kon ngono. Masalah kuwi nek telene. Yang jadi Iki kaya meh arep ketut kadol musang bojoku. wah kok nemen-nemen iki. Mana-mana. Lah apa ora oleh bantuan ke desa? Wong budal nang warak bantuan ning desa apa-apa kok nang desa Gak berkasi ngono ta lho. ya ngono kae kena iki mangan anake. Hei, nyok. Kowe ki nguri kene lho. Anak jarwo mah bar nang nguriku kene lho. Kayak iki 8 sesek 9 dol malah pangur lagi. Wis ngapal kowe ngono ya. Iya, ayo. Cok. Siapa? Asu. Bajingan kowe ta. Ki ora tak jeblahne yo nyenggol. Yo ngono kancengan blok nek. Ora nek kancing iki lho. Wer aku anak telu gok. Ora apa. Golek ning lawuh malah arek mateni wong kowe. Ya wis ayo. Kok ora apa-apa kancing ngene wis kudu mulih to aku ngene. Ayo iki golek pangan kok. Kok golek pangan wong angger nek munggo bedil kuwi lho. Nek kuping ora. Kayak kene. Kendra nyamar ayo. Yo, ya iwara gede-gede. Wis ana bojo gremeng ae ning omah. Ki piye ki anak wae bayar sekolah. Iwak ora diopeni malah ra gede-gede kok malah saya kalong ki piye ki? Piye ki? Apa gawe colongi wong ki Pak kuwi apa nek garangan ki? Garangan ki mesti garangan ndas ireng ki. Ra mungkin nek garangan arek mangan iwakku. Piye ki? Piye ki? Pakan wis entek 3 kental. Iwak kok sik ora gede-gede ki. Piye ki picek ki. Piye ki? Ki mesti sing nyolong garangan ndas ireng ki. Piye? Nek petukan pokoke kengko ndang tak rindik, nek petukan pongor kupinge pokoke. Lah kae. Lah kae bocah. Bocah iki nang ndi kae? Tak rindik sik alon. Ayo pindah ayo. Pindah ning ndi? Pindah ning ndi ngono apa cabut apa piye yo lemes awakmu ngene iki. Telung jam utuh lah Pak Edi. Lah iya peluru entrong edan tak. Wis ra oleh apa-apa. Kecok klok tok. Iya. Ki nyo pindah ning wit wedi kan. Ning trembesi dhuwur kan. Yo. Lah wong iki kebone jarwo kok. Kebone jarwo wi. Lah nyapa? 8 sesek 9 dol. Pedotan Solo Tamong karo. Bae pengor ade yo bar mangan rasa murid. Iki jame metu. Yo, wayahe makan iwak. Biasane wong iki. Piye? Nyanggong ning isor kono. Isor sedang ngono. Ya wis penting yakin ngono ya. Ayo mosok yang ngene aku metu penduk jarum. Wis isor gedang ngono lho, isor gedang ngono. Nah, ngono mosok arep wis sanggong kono ae. Lah awake dhewe ngenteni manuk teko ae. Oke siap. Ngono liwat iki malah jarwo jarene. Lah yo yang iki wong jare wae makan. Wis nunggu. Weteng yo luwe neran. Apa? Kena nggih ampet-ampet. Ndi? Iki lho. Gedang mateng.
Ojo, bukan mukrimnya. Tau lah. Ojo. Sitok. Ojo, bukan mukrimnya. Kena gue ampet-ampet. Alah, ampet-ampet apa? Ojo, bukan mukrimnya. Kita loro weteng man. Malah. Nang nganggo manuk ini. Coba sepet takon nang kubur. Yo ngono. Takon nek barang lah. Lagai bocah. Lagai. Iwakku 3 kental entek ning jero kolam iki. Ning jikuk iki mesti cah iki, garangan iki. Megelne wong garangan iki. Iki enek kayu barang iki. Wah! Mata ning garangan teko kene. Iwakku 3 kental kalau entek. Hei. Hei, ngono. Iwakku 3 kental kalau. Piye ta lek piye? Iwakku 3 kental kok iso entek Lah kok urusane karo aku apa urusane? Lah iki sing nang kene iki kowe dhewe karo kancamu kuwi garangan loro. Aku bedil lek golek manuk lek ora nyekek iwakmu. Lah ge iwakku nyatane lho. Delokan keh iwakku. Wis ta lek disumpah model apa lek aku iki wani. Wis ta? Lah terus Wis iwakku 3 aku nek tanah mangan iwakmu tak ombe uyuhmu lek 2 minggu ya gelem. Aku lho gedang enek gedang mateng lho, bukan mukrim gak oleh. Iki lho, padahal luwe kena tak gua antep. Lah terus lah iwakku sing nyolongke sapa iwakku sing nyolong? Lah garangan ning kene iki kowe dhewe wong loro iki lho renek wong neh lho. Iki lagi golek lawur rene lek. Ngono lho. Lah iya kok iso nurutus saya turut kebon kuwi nyapa ngono. Golek manuk lek aku Ora enek manuke ning kene iki kok. ngomong kowe iki kowe ra enek. Ora enek manuke iki kok. Ngono lho. Lah aku kene ndi kok iso ra enek wong aku ning omah kelon karo bojoku kengke kok. Iso muni ra enek lho. 8 sesek sangodol. Lek kowe 8 sesek 9 dol lho. Apa kuwi baleno neh? 9 dol lho kowe. Baleno neh. Wis ra urus kowe lek. Lho, Yo kuwi lho terus iki piye? Hei, kowe kok mlayu lho, hei. Terus piye kok mlayu ka lho, hei? Iwakku ka lho entek, Jawab ora sing 3 kental iwakku entek ka, hei. Bocah kok kaya ngono ta kowe iki kok. Wis Mbah, saiki piye karepmu piye? Terus ki piye? Tenang ngono, tenang gawakno sik. 8 sesek sangodol. Piye kok. Lah terus iwakku 3 kental ki terus piye jole terusan piye iki aku iki. Aku ora ora urusane soal iwakmu, Mbah. Lah terus anakku sekolah ke Terus ki piye aku ki Ampun, Mbah, ampun. aku ki pedhotane sono sertifikatku ka lho. Delokan. Sertifikat apa, Mbah? Sertifikat saka Solo ka lho. Ampun, Mbah, ampun. Ampun, sepurane lek, sepurane nggih. Sepurane lek. Wis aku wis lepatku lek. Lah saiki nek tanahku ora lho, Lek. Engko ben diurusi mbokku. Engko nek oleh kiriman kok bojoku bareng kok tak urusane. Ya wis engko sore tak parani. Heeh, wis aku lepatku lho ya, Lek ya. Iya lho, Lek. Wis tenan lho aku, Lek. Kabeh lepatku lho ya, Lek. Hei! Hoi! Bajingan kae. Kok kayak bajingan kae. Hoi. Wah, diuncale nek kolam. Gateng kae. Nah. Kowe paramu ning ndi arekan? Wong tuwek wis koyo ngene iki. Jare njajal. Terus akarepe wong tuwek diuncal-uncalne. Kok koyo anak pedet ta ngene iki. Piye iki? Kowe nang ndi wae? Kengke sapa to jenenge kengke kok yo lali aku. Kamu nek demongke angel. Angel iki nek diomongin yo nek. Tekan wis tak omong itu. Kok ya kira omong ket awal mau mbok saka kono lagi ngomong. Jarimu ndonirun akeh garangan. Ora sing terbesi mau. Terbesi ya men jarwo. Heeh. Lah yo kuwi sing wis sangodol iki. Ngene wis Ngamari kae. weteng luwe, ra sido nyekek. Sambel wis nyekek sambel, dadok turu enak awake. Lah pernah didik udah nyuri perang. Duit entine. Ya ya entar sih. Ya saya tak kabar sini ya. Ayo, tahu aja seprone gitu. Ya wis apa-apa. Tapi buat sini masalah kok niki jadi balinas. Ya wis gitu. gak apa-apa. Ya wis tak melese ya. Tanah-tanah. Ya wis hati-hati lho. Ya. Karo waspada. Heeh. Jarwo kan nyamar. Nyapa? Ya mbiyen wong loran ngono iki godang nek ndi pegele dewi Diurusi sampai titik darah ngono. Heeh.
Kalau dipateni ya Wis penting kok nek nang warung barang rasa ngono Mas. Iya. Sebutin ndang meneng ya. iya. Lho sapa sing ngoncane jarwo ndang meneng ae. Jadi anggap Wis kasane warung sik wis. Mas sik Iya. kok ya. iya orang dino nih Mas. Ya wis, ya. Ya wis hati-hati. Ya, iya. Kayak ngene iki lho, Bu. Mbok tinggal, Bu. Mek lawuh ra duwe apa ra duwe. Golek manuk direwangi iki lho. Sikil bocah kabeh ngene iki lho. Jelalah padu karo wong. Wes. Bu, Bu.